dulu. Karena wonten jauh koko berapa? Nat dan saat temennya pun kakang, wosurungu marang pawar tamu sakat kan. Sak durunge lakon iki dumadi mung adile pun kakang kudu takon marang sira. Padha tetawang tangis samarga margo. Apa kang dadi sababe? Para kadang saka Kurawa anggene pun kepengin sanget sesukan kalian para Pandhawa ingkang kepengin caket antawisipun Pandhawa kalian Kurawa. Ananging Kaka Prabu sesukan menika dados agemingkir sesukaning gadu asok ingkang sampun dipunaturaken Kaka Prabu Suyudana menapa malih Kaka Prabu Kunto Dewa boten namung Mas Pijes Raja Brahma nangi negara Indraprasta sampun dipunasokaken kalebet kakang kok Ratu Drupadi ingkang sampun dipun pernah foto-foto kalian Dursasana Kaka Prabu. Yai Prabu Kunto suawi kula aturi jumeneng Yai. Yai Prabu Kunto Dewa kadang sederek ingpun kakang sawetawis kula badhe matur dateng patpo namung kanthi boten angasoraken kawontenan paduka ing mangke katemben nandhang kaprihatosan jering kang raosaken sedaya kula paduka sakadang. Yai suami paduka kula aturi sampun ngantos kadlarung-larung anggenipun menggalih lelampahaning ingkang sampun dumados jernyatanipun para wanipun paduka sampun niataken dhateng pakarti kala wau adhedhasar pawadan bilih sampun wonten pasetujon ing antawisipun pasampuan para raja bilih menawi dipun undang sesukan gadu mboten kenging tinampikan inggih senajan ing salebeting pranatan agami sesukan dadu mekaten boten dipun keparengaken ing madyanipun paduka anglampahi kanthi suka ing penggalih nadyanto kadang-kadang paduka boten wonten setunggal ingkang sami rumaja dhateng pakarti paduka wekasan purnanipun kalampahan sesukan dadu ngantos paduka kawon menika sampun dados isen-isening jagat wong yen perang kuwi anane yen ora menang yo kalah yen ora kalah yo menang dene paduka kalenggan samangki nandhang asor. Kula mboten badhe anglepataken namung sejatosipun sawetawis angeman bilih kaladuk anggen paduka sesukan ngantos notohaken bondo donya picis ingkang satemenipun menika
mboten wonten ginanipun langkung-langkung. Garwa Paduka, Yayi Ratu Drupadi sampun dados kukupaning sukan gadu. Yayi, sadaya kula sampun winampahan soho sampun kalajeng dipun lampahi ngantos dene Paduka nandhang kacintrakan Pandhawa lan Yayi Ratu Drupadi semanten. Sumangga Paduka menika satunggaling nalendra ing rumiyinipun badhe ngantos kukuting jagat. Paduka tetep nalendra ratu ingkang dipun subya-subya dening sagunging kawula tasih. Mboten amargi menapa awit saking budi luhur Paduka ingkang kedah Paduka lampahi kaprihatosan ing wana kamyaka ing mangkenipun. Puputing pambuangan kula kinten Paduka taksih emut dhateng pepunden Paduka ing Wirata ing mangkenipun. Namung dadosna pamrayogi supados sesingitan wonten ing negari Wirata. Werkudara Jliceng kakangku, pupusen perkara iki lan aja banget anggonmu angerang-erang marang kakangku. Iya, aku manut. Yayi Prabu Unta Werkudara Arjuna pinten tangsen dalah Paduka Yayi Ratu Drupadi. Pun kakang namung nderekaken saktindak Paduka namung kanthi memuji mugi rahayu manunggal dhateng lampah Paduka sakadang Yayi. Thank you.
Senopati ing Pandhawa. Yo kenal kok nang kene tandian war main ceki kowe. Sapa sing mandhekane dadi Senopati? Senopati Agung Ngestina iki sing dikepiake Kakang Ngerpati Basuwarna. Kowe mangkono. Yo, Kakang Alonggo matek Suwandriya magut ing neranganku. Aku pengapite. Dadi kowe dadi pengapite Senopati wong Ngastina. Yo, aku mesti no lo, ini tau. Entah panceng kau mangkono, ada pono aku, dua setuju jemeno. Maju kenteng ustaz aku. Sing kau nak hati hati lo. Jong bantengan mutiar kowe masuk